do wedi kabeh. Ngawur iki karo Elisa do wedi kabeh. Anggene awake lemu tok. Kowe iki lemu ming gajih tok dipun. Ora seru-serule nabo. Mribeni sing menang. Iki joget apa ngawur sih iki? Lho, kok kabeh ditubruki iki? Ana sing mubeng babar blas. Ana Lisa tok. Iki ya tunggale. Total ngene-ngene ora gene. Lah, aku manut iki lho, manut ibu-ibuke lho. Aja tatin ki nek ngono ki muni. Muni apa, Pak? Muni apa, Mbak? Mbok jajal muni kaya ngopo? Ora muni. Muni tenan aku tau. Muni apa? Main ndelokke angger go bae. Aku muni kuwi sakre kena kuwi Tin. Iki lagi setang kok, Pak. Oh ya wis aku. Kok nek ngobeng piye nek ngobeng? Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Nggih, menika pinten-pinten awala sampun dipun aturaken. Kejaba saka kuwi Mbak Elisa ya diaturi jumeneng ngancani Abah iki lho. Elisa. Monggo Mbak Elisa. Ya Mbak Elisa. Gendang mriki katuran nyanyi. Penonton nempun ngenten. Elisa cantik sekali Mbak. Elisa teko kacang gethuk teko kabeh. Sareng kacang getok. Wah, Abah saking dalu. Saking dalan. Wilujeng Abah. Wilujeng Elisa cantik sekali.
Malam gimana kabarnya, Nduk? Sae, pengestunipun apa? Sae napa sae? Ngenteni keluargane le berangkatne. Elisa sudah pernah ke Tulungagung? Sampun. Ping pira? Niki ping kalih niki. Ping kalih. Ije. Pertama wonten pundi? Pertama wonten pundi nggih nika Pak Seno. Oh, karo Pak Seno. Nggih, Pak Harno nika lho. Oh, wonten Pagerwaja. Pagerwaja. Kuwi nek jaman saiki behel ya, Pagerwaja. Aku ora mudeng ngomonganmu. Ya bener. Pagerwaja niku nak untu dipageri niku. Oh iya, maksude Elisa behel. Pale ora ya ora Pagerwaja ya tralis ngono ae. Elisa. Nggih, Abah. Pripun ningali penonton wayang kulit yang di Tulungagung, sing ten Tulungagung gimana? Luar biasa. Tadi sama seperti Pak Seno, kok sepi. Setelah dibuka gerbang semua ternyata masuk berjuta-juta umat. Sangat mengapresiasi wayang kulit, ternyata luar biasa. Senang sekali. Salam untuk Bapak Bupati sama ibu-ibu. Iya. Mbah nuwun, Pak. Terus mbah nuwun sampun nimbali. Aku nek ngaturi Pak Bagaskoro. Pak Bagaskoro, sip apipun? Pak, bener ta, Mas? Sinten? Aku rapati apal Pak Bupati Tulungagung, mergo ya lagi iki ditanggap, urung patek tak apal. Nek wis ping 6 ping 7 lagi tak apalke. Matur nuwun Pak rezeki Pak Bupati, kok ngerti nek dagelan sepi kok ya ditanggap. Niki bulan November Desember niki radi sepi. Tapi kan Abah masuk ke TV, aku nonton. Aku ya masuk nek TV. Aku nonton Abah lho. Kowe pas nenek TV aku enggak melok wayahe. Aku dadi Pak RW karo Sule karo Andre. Elisa katuran nembang napa? Nggih niki wau panyuwunan podang kuning nggih kadosipun nggih. Ana sing podang kuning. Ora omongane iki kok beda dhewe. Nuwun sewu. Dos pundi. Lah iki lho. Dos pundi. Dos pundi. Dos pundi. Dos. Tos. Wis sak karepmu sakarepmu. Tas pundi? Ya alhamdulillah awakmu wong luar Jawa iso ngomong Jawa. Sing wong Jawa ora iso ngomong luar Jawa. Itu wis luar biasa. Generasi muda Indonesia pelestari budaya Jawa. Iya luar biasa. Elisa. Karena memang orang Jawa tuh sampai mana-mana apa di Surabaya. Jadi yo seneng ini ki ono budaya sing nonton masyarakat sampeyan oke yo seneng. Iya. seneng. Aku nek saka kadohan ki malah kaya ngunekke abahe sentring ngono lho. Sing ngerti seneng ra ngerti dalan ngelokne aku senting. Nek senting apa? Senting ki gendeng. Oh gendeng iki lho. Gendeng. Gendeng ki nggo omah, nek gendeng ki. Beda meneh. Beda nek gendeng ki nggo omah. Gendeng. Gendeng. Sedeng karepmu ora karepmu. Malah sedeng. Ampun nek Tulungagung ngomong monggo katuran dahar. Nek Sulawesi apa, Nduk? Monggo katuran dahar. Mari silakan makan. Ya, bahasamu. Makan aja biasa. Bahasa ya, daerah. Pakai bahasa, enggak pakai, aku enggak tahu bahasa daerah, pakai bahasa Indonesia. Oh, memang generasi saiki. Iya. Sama aja kayak orang Jawa sekarang di sini banyak yang juga bisa kayak gitu. Sosok wong Jawa lali Jawane. Lupa iyo. Sing ora lali Jawane iki anak-anakku, tetep kelingan Jawa. Oh. Tapi arak. Arak niku napa? Arak Jawa. Dadi ora tau lali karo Jawane mergo arak. Nembang apa? Nggih, monggo. Kuah mundutan podang kuning ki mau sa. Podang kuning nggih. Saking Bapak sinten wonge. Mulane kula wis arang-arang ngomongan karo Elisa niku, Bang. Sebabe mesti mumet. Wis yakin, mula tak nengke mawon anggere ngejak omong. Nek dimatne nu nek omong ora kaya wong ngomong lho. Lah pripun? Kaya wong mutah-mutah. Lah nggih. Paman, monggo Pak Seno katuran nembang dulur-dulur mriki pun nenggo sampean sedaya pengin hiburanipun tembangipun Elisa ndelok ngomong. Nggih kula ajeng nembang nggih pun midhangetaken mugi saged dados renane pedalehipun sedaya. Ya ta, kaya bakul jamu nang kok sing sikile keju bangkane kemeng mripatipun kunang-kunang sirahipun mupur monggo ngombe batu ABC. Niku bakul nggih. Kaya wong bakul.
Kayak mike cilik ngono. Pokok bapak ibu setanyanipun nek badhe ngujuk obat iki pusing bareng akine entek. Monggo Elisa podang kuning. Yeah. Nadyan wuju temong peksi neno agawe talining prangta alus manstor mrak ati goleki si podang kuning. Nek nembang teteh lho nek omong kok ngumet nih sirah. Nggih, dihafalke kok, Abah. Ya nggih tenan to. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga esuk awan ning omah wis ora kerasa luyuran goleki
pasar. Oke, mantap Elisa. Mbak Elisa. Nanti kembali lagi. Nggih, ndereke. Ya iki pamundutan Mbak Tatin, monggo. Ya. Tatin. Iki nyuwun gubuk asmara iki. Ya. Ning iki engko Pak Bupati ngersake gending Puji Rahayu iki nak. Ya engko nggih, mangke nggih, tutupan. Nggih, Puji Rahayu, Mbak Tatin. Monggo. Nggih, sugeng dalu Abah. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Iki wong sinten nggih? Sapa? Sapa iki mau jenenge? Mikejo. Derek tepangan. Nggih. Kula Pelok. Oh, Pelok. Nggih, jenengan sinten? Kula Tatin. Oh, Mbak Tatin. Nggih, lah niki? Stephen William. Hah? Sik Sapa? Stephen William. Mangane rajek kok jenenge angel men. Kaya nggon artis TV ngono kae. Stephen William disingkat Slentem. Oh, Slentro. Stephen William kok Slentem adomen lho. Asline kan setelem, dadine diwalik di Slentem ben penak ngono. Sindene Pak Seno kuwi jenenge macem-macem. Lah pripun? Kayak Elisa. Sobone kolam terus. Lah kok sakit? Patin? Tatin. Oh, Tatin. Patin. Tatin kok iso patin. Miki ora tekan. Wis ngono ae. Oh, nggih. Radi mriku mboten napa-napa. Oh, nggih. Bawono. Leres. Ya. Bawane napa nek? Gubuk asmara Tin iki pamundutan. Ya. Oh, nggih. Saking Pak Darmaji. Oh iya. Kernet bus. Oh. Ya wis ora apa-apa. Mangga dipun aturaken. Napa anu bawane napa? Pangkur. Manut. Pocong. Biasane pocong. Ayo. Ah, pocong. Delok putut bawa. Ben apa niki? Pocong. Lah, yo tekon Nyingkar nyingku wiwitane Buwe lah iki. Nyingkar nyingkur Tulungagung ora gumun. Loh kok boten gumun? Karo suaramu ngono kuwi wong Tulungagung wis biasa. Wira swara apik Tulungagung, suara yang beda. Oh. Jangan sampai podo karo kancane. Siap. Aku suara kucing apa tikus? Loh, kok dadak ndodok apa, Mas? Ben beda kados sinden suarane. Oh. Nek sinden lungguh ngono ki nyampur. Suarane ben cilik, Bah. Lah kok iso lungguh? Sebab apa suarane sinden cilik-cilik nak lungguh? Sebab dalan angin diganjel ngangge tungkak. Angine mboten brobos. Dan buktikan. Wiwit tane Iya. Apa miber apa? iki? Lah dikeploki kados manuk dara. Iki masyarakat kene iki kagum ngono lho. Oh, alah. Ndak usah tepuk tangan, Pak Bu nggih. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Iya. Mbok jebret Karo ngadeg nek karo ngadeg ya iso. saged. Piye? Sing penting rapet. Oh. Dikempit, Pak. Oh iya. Baleni wiwitane. wiwit tane Malah apik niki lho karo Tatin. Nggih, lah aku gumun lho kok iso nek aku dikempit ngene ya ora muni no. Ora muni. Ora muni. Ramune. Lah kowe mau kempit ngene ya malah ndelik, malah kerapeten. Lah iki dikempit Malah kur mak. Kowe tok kempit kenceng suarane malah. Lah iki dikempit kok malah apik lah, aku ora muni ya. Nek dikempit saged Lah, cilik. baleni. Dikempit piye jajal? Nah. Ora dikempit. Wiwi. Lah iki dikempit. Oh, benten, Mbak. Lho, nek begagah gede. Ben bar sik. nyingkar nyingku Bah, Abah. Nggih. Ketoke mbiyen iki laire sak awake wedok. Iya. Om Gusti Allah yang maringi rezeki dalane macem-macem. Nggih. Nane ya Lik. Dikempit. suara wedok itu. Wis jomok ganggu. Lah li aku didelok Lek Gunawan iki lho. Sopo lho? Sing gambar wayange ya kuwi. Mulane kowe pengen dicet piye?
Apa sing lara aku ya? Cerewet ae. Sakit enggak? Sakit enggak? Aduh, Kenapa? aduhe kok telat iki lho, lagi krasa. Mas. Sakit. 750 kok gagal otak. Ajaib niki sirahe saged muni kok. Kula mboten saged jagar otak. Mergane? Ampun mboten gadah otak kula. Oh, nggih sampun. Aja amin. Lingsem yen Alah kok dibengane nek ben mingkup. Ben tetep swara ngono kok. Lelampahan kang Kok nglokor? Lah mbok mengakno kok. kepet apa ngono lho? Kepet kodhok. Iki ya tekonmu ki ya neko-neko ngono ae mok tekok ning kok di WA. Mangke tak WA sak fotone. Lho kok sak fotone lho. Fotoku lho fotoku. Tresno tulus nadyanengku bekas mara. Ngono barang lho. Piye kuwi mau piye ta? Mentolo tak tabuk. Nek pas kono mau pas kempitane piye? Hah? Ngepasno sik. Tresno tulus nadyanengku bekas mara. Wes coba sikilmu disilangke Din, coba. Ayo terus. Ganti kowe coba. Tresno tulus. Ora apa-apa, wis ngono wae. Tresno ku ora iso ngono. Ndang. Ayo ta. Pengen krungu sing Dasar dikempit ngene ya. Heeh. Sekongan karo mlaku mengarep sithik-sithik, Bang. Terus ngene piye lah iki mah kaya wong pentor. Iya. Iki mau. Tresno tulus. Kari dhewe ya mau. Nggih. Nadyanengku buk asma. Malah kaya wong ape muka. Nek kowe ora cengkok ngetril nek kowe ya kenaan kuwi. Wong cengkok karo kenaan kok ora iso mbayu emat. Lah wi mau piye aku ora iso tenan lho. Nadyanengku. Ki lho cangkeme barenge ngono ki ora iso. Bekas mara. Dan wedok tenan kok ya. Kok iso ngono piye? Kok iso ngono? Sing penting dirasakno, Mas. Pas dikempit karo dirasakno. Mesti iso. Kale dirasake ya, Pak. Ora kowe iso ora kowe. Ora iso kuwi lanang kok. Lanang to. Nek swara wedok ya iso. Pokoke ngono kuwi. Wis cengkok Wedhus. gubuk asmara. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk tahe biyen tak goleren kapan
Andumbare Saridin Andumbare. Napa niki? Paringanipun saking Bapak Bupati Tulungagung. Saking kula Mbak niku wau Mbak. Nggih. Maksudnya kula sing ngaturke ngoten lho. Saking Bapak Bupati. Nggih puthuk, nggih pelok. Ora ndang diwehne ku lho. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti ya. Saking kula nggih mok pangane rajek ngono. Ayo, tarik. Matur nuwun nggih menika. Pak Bupati matur nuwun. Pak Bupati. Mangga. Matur nuwun Mbak Tatin. Sampun Abah. Ya. Kayan menika ugi nawala dadakan, Mbah. Saking Ya, saking menika Mas Surabaya. Wih, aduh. Mas Heri Manyar Surabaya. Katur Bapak Dr. Jaryanto dan Mbak Eri Purnomo wonten Bandung. Oh nggih. Nyuwun bawa aja turu sore kaki. Oh ya, dilanjutkan turi-turi putih. Oh ngono. Ki sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Oh ya. Sekalian kemawon, Mbak. Monggo. Monggo. Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu. Barang. Nggih. Aja turu sore kaki. Aja turu sore kaki pelok barang. Oh nggih. Nggih, sugeng dalu, Abang. Wilujeng dalu, Nduk, Cahyuna. Aduh, kok sike. Kayak kalau main mikmu ku lho ijolan. Ijolan. Heeh. Menika sinten? Iki anak-anakku sing anyar, Nduk. Oh, nggih.
Ki tak jak mubeng seluruh Sumatera, Jawa Tengah. Iki Tulungagung tak perkenalke. Oh nggih. Ayo Nak. Nggih Mbak Ayu. Nggih, sinten Mas? Kula. Nggih. Sinten? Asmane sinten? Slentem. Slentem. Oh nggih, sik niki. Kula pelok. Oh, pelok. Nggih. Pelok larase Slentem. Oh, Walik, Mbah. Slentem larase pelok. Monggo, Nduk. nggih. Aja turu sore kaki Duet karo kowe, maju. Yuk, yo dikempit neh to. Alah wis kok ndang ayo, wis ngono. Dewa nganglang jagat Ayo, nggih, Bah. ganti awakmu. Oh nggih. Nan kok unik to, Mas? Unik. Unik, sesuk Nggih. tumbas nggih 3-5-an kok. Jan. Nah niku lanang to? Yo jaler to, lanang kula. Lanang kok sarane wedok ya. Mergo dikempit niku wong dikempit. Sing dikempet napa nih? Ah sesuk tak WA, Mbak. Hah? Sak fotone. Nyangking pokor kancanane Untung Slentem ki lanang, nek wedok entuk saingan kowe. Saingane sinten? Saingane Mbak Ayu ki suarane persis e. Nggih. Nggih, kita kan saudara kembar, Pak. Hah? Kembar Saudara? apa? Sakjane niku saudara kembar. Kok saudara kembar pun? Tapi yang dipisahkan. Oh. Kok ora gawe-gawe, Ora Mas? iso nek saudara kembar wong Mbak Ayu iki resik nek kowe butek kok. Asline aku mau yo resik. Sandang, yo. Ya. sandang kelawan Jajane ora dikempet piye? Aja dikempet. Api ya. Suwe-suwe gorokane pedhot. Kula seneng ya, Bah. Mangke dolanan apa piye? Nek nembang iki modele lambene dijok-jokno. Ugane cangkeme maju kok. Ayo, ayo. Ayo. ya iku Bagaian nipun wong malek sabarna rimo Bablas ke turi putih. Mangga. Monggo, turi putih. Nggih. turi
kembange menur aku seneng kembange menur ayo kanca padha jujur Indonesia tilan makmur mbok kira kembange opo nggih sampun menika sampun matur suwun ya mengko anu tetembangan liyane diaturake nggon gara-gara ya nak ya monggo ditunggu wayanganipun Gagrak Ngayogyakarta nggih matur sembah nuwun monggo Mbak Cangi kula dherekaken sembah nuwun Mbah Kirun ya menawi wonten lepat nyuwun pangapunten engko ndak wektune selak ngoyak ya nak ya pancen ya ngono mak ya ya dirampungke sik critane no ayo tak dherekke mencetak generasi-generasi komedi. Oh, nggih. Arek-arek enom sing gelem belajar melawak. Leres. Mergi alhamdulillah sakniki pun kathah sing kondang, kathah sing viral, kathah sing payu. Satu ini serampatno Mas, ben metu arek loro e. Oh, nggih. Nimbangi ben karo beso engko. Sinten, Mbah? Mangke ben kenalan. Selentem kalih pelok. Sitok kula jenakne pelok, sitok kula jenakne selentem. Kok kaya barang to, Pak? Nggih, pancene kula ngabadikan gamelan. Oh, nggih, selentem. Sing kula jenakne Slendro sakniki wis metu. Oh. Mboten neruske melawak, nggih. Mancing sakniki. Nggih, monggo diaturi. Ayo serampatke tulung agunge metu, serampatno Mas. Ya. Salam karo dalang isih. Sampeyan iki ya mesake nganggo dolanan bocah-bocah kon joget begitu. Dolanan piye wong ya bayarane. Nggih, ngeten mawon pun seneng kula lho, Pak. Pripun?
Ngeten mawon pun 750 kula. Wah, ya wis. Niki dagelan anyar niki. Nggih. Cik kula dur murah, mula sampean cik 250-an. Lho. Kok malah medun? Nek wis kaya percil, yuda, TB, terus hengki, kuntet wis larang. Oh. Nika Banyuwangi, Ngawi, Tuban komplit. Niki sitoke Bluro, sitoke Rembang. Oh. Mengke kan joget sindene nembang. Oh nggih, monggo. Ciri khas Tulungagung niku pokoke seneng tembang. Oh, ngaten to.